Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Kula nuwun keparengna kula matur wonten ing ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang saduhu binektenan, Bapak Ibu ingkang winengkuing pakurmatan, saha sederek kaneman ingkang winengkuing karahayon. Puja dalah puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Agung, ingkang sampun hangganjar kawilujengan dumateng panjenengan sadaya lan kula satemah ing wanci menika saged manunggal wonten ing papan menika saperlu ngawontenaken tata cara halal bihalal. Salam saha sholawat mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan kula anti-anti pitulunganipun syafaat benjing wonten ing alam akhirat. Halal bihalal menika salah sawijining tradisi umat Islam ingkang dipun tindakaken sesampunipun dinten Riyadi utawi dinten Agung Idul Fitri. Kanthi sarana ngapura ing ngapuran sesamining ngagesang saha ngraketaken pasederekan sesamining umat Islam. Salajengipun keparengna kula pambiwara ingkang badhe mandhegani lampahing tata cara halal bihalal ing wanci menika. Tata cara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Tata cara ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Tata cara ingkang angka 3 tanggap wara saking pangarsa panitia. Tata cara ingkang angka sekawan inggih menika ikrar halal bihalal. Tata cara ingkang angka gangsal inggih menika tausiah. Tata cara ingkang angka 6 sarasean wondene tata cara ingkang angka 7 panutup. Makaten urut-urutaning lampah tata cara halal bihalal ing salajengipun mugi kersa lelenggahan ngantos dumugining purna. Matur nuwun. Tuladha pambiwara halal bihalal menika saged pun jumbuhaken kalian kabetahan. Upaminipun ngacarani halal bihalal RT, kantor, menapa dene keluarga ageng trah saking pundi makaten. Matur nuwun ingkang sampun kersa mirsani, matur nuwun kawigatosanipun, mugi-mugi menapa ingkang kula aturaken saged migunani. Matur nuwun.